Saka kaduan awakmu kok. Latihan perang ta apa kakang kok ketawal ketawil tanganmu bah sing kiwa ya nengen. Sajane iki kakang kilah apa kakang Buta Pinung. Wah ha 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 ha. Ngene-ngene Buta Terong. Kepiye kakang? Iki mau aku ngetes ngilmuku. Ngilmu apa kakang? Kan awakmu wis ditugasno Sang Prabu. Wis ora usah abot-abot, mergo daerah kini iki wis dipasrahno aku lan sak bolo koncoku kakang. Wah ha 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 ha, ngene Buta Terong, yen kowe mau penasaran apa sing tak lakoni ketawal ketawil emange apa mbok anggap tanganku ketawal ketawil. Lah piye meneh kakang, bareng tak sawako aduan jebule kakang kok ketawal ketawil tangane obah. Tak kira lah apa. Ngene Buta Terong, iki mau aku latihan pemanasan perang. Mbok menawa jaga-jaga ana bangsa yeksa sing mbalela karo Sang Prabu dalem, mongko aku sing bakal maju jurusno sing ora bener. Pergo nek nganti mbalela karo Sang Prabu dalem, mestine musoe ngadep aku Buta Punuk. Iya kakang, aku ya ora bakal bali lo karo Sang Prabu kok kakang. Aku setia, prasetyaku karo negaraku bangsa yeksa buta pemeneh karo Sang Prabu iku gede banget kakang. Ya, nek kowe kepengin penasaran apa sing tak lakoni ku mau, ya aku iki jajal kesetenku Buta Terong. Yo, iki deloken sawangen. Deloken sing tenanan Buta Terong. Bedos. Ranyong kurang ira kakang. Awakmu pancen sektitik daya. Wah. Ora salah Sang Prabu netepno yen kakang ki dadi wah penasihating kraton krajan buta kakang. Ya, nek kowe wis ngakoni kesetenku ya, yang jaga sing bener aja gawe kuciwane Sang Prabu. Wah, siap kakang, siap. Yen ngono aku tak kono njogo ana ing kawasan kono kakang. Tenang kakang, aku tetap setia marang negaraku, marang negara bangsa yang sebuta. Hahaha. Nek ngono aku pamit kakang.